Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ki mau review, mau sepil Avanza lampu tumpuk mata sipit ya, jarang ada, warnanya putih skincarean, kamote RT, plat K tangan pertama. Wingi ono beblas tanggane, iki ono meneh. Sapa wingi segolek Mbak Nunung lali wis, pokoknya saya ngerti. Sing kepengin dan teko ning showroom Pahala buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Ki Grand New Avanza lampu sipit manual 2019 dijual khusus kredit 170 juta, kalau cash 175 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya ya, kita intip dalamnya mewah banget. Udah sarung jokan. Kuncinya double. Oh, istimewa, udah TV, airbag, AC-ne super dingin. Padha ora kepengin, Mak. Wah, apike ngene. Pokoke sing kepengin yo ndang satset, aja engko nek wis payu takok ana neh, Mbak. Waduh. Bingung Mbak Nunung nek jawab, masalahnya Mbak Nunung gak iso gawe. Dadi kudune satset yo. Monggo. Iki mobile natap ya iku. AC-ne double. Monggo. Sarung joke mewah ya, hitam. Bagasine luas. Grand New Avanza lampu tumpuk. Wis ora metu, ya ora ana. Tipe G, ganteng. Nek celirit-celirite bagasine ya Bu. Cok kono ya. Luas. Ya. Mobile. Monggo sing ngersake ndang teko ning showroom Pahala. Iki jarang ana. Mbak Nunung duwe loro ya. Warnane sing siji ireng 2021, juga platnya K tangan pertama. Iki putih skincarean. Harga terjangkau 170 juta khusus kredit, 175 juta nego di tempat. Bile apik. Wes ganteng pokoknya ah. Ki siap tukar tambah ya iso, cash tempo juga bisa. Ayo TKI sing butuh langsung merapat ning showroom Pahala Jaya Motor. Buka los tiap hari sampai malam. Iso cash kredit tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung iso-iso mau sepil expander sing lagi teko. Ya, warnane putih skincarean, plat K, kamote RT, tumpakane paling penak, mentul-mentul sobekere empuk. Ijo wis variasinan, lampune wis bilet, senengane cah nom-nom, ayo monggo iki gak usah variasi, wis tinggal pakai. Monggo. Iki dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar, atau pengen tukar tambah, langsung iso teko ning showroom. Nek pengen tanya-tanya, langsung WA ya, 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung ini berada di Desa Cebole, RT 3 RW 3, sebelah Pondok Linaya Putri. Bener nggone iki celempit, jalane cilik, tapi nyata, mobilnya akeh. Banyak pilihan, plat K leader penjualan. Iki lho ya, mobilnya, gantengnya ngene. Monggo mas-mas. Ya. Wes nek tumpakan aja takok, paling penak. Tangan pertama dari baru. Warnanya juga favorit. Kita sepil dalamnya. Mobilnya kaya anyar. Manual. Setire jeruk purut ngene ya, joke. Ruwesike ngene krem. Monggo. Dilarisi yuk. Expander Exit manual 2018. Istimewa. Wasene double, dingin, longgar, joke kuandele ngene, ya. Super pokoknya. Harganya juga ramah di kantong, pajaknya murah, bensinnya ya wirit. Ya, ini penampakan dari belakang. Expander Exit manual. Lah kok lampunya kelip-kelip dhewe iki mau piye ta ya? Wis ana otomatisnya dibuka langsung klip-klip. Ini bagasi belakang ya. Joknya. Ana nggon ana ndok, beras, buah.
Wis pokoke mobil mewah mak apike ngene. Kowe nek duwe iki rak mikir ijol neh. Paling penak. Kalahe karo Innova, nek regane ekonomis nek Expander. Monggo Expander Exit manual 2018. Lampune bilet, spione nutup dhewe. Monggo dijual khusus kredit 205 juta. Kalau cash 210 juta nego di tempat. Mau sing pengen takok pembeliane bisa cash kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander sing lagi teko wanget-wanget. Tipenya paling tinggi. Iki tipe cross tahun 2021 Matic. Warnane putih skincarean kamote SRT. Sopo sing ora ngerti tumpane Expander, paling penak. Mentul-mentul sobek empuk. Monggo wingi sempet kosong iki teko yuk satset yuk. Plateka tangan pertama dari baru, kuncinya udah kiles ya. Oh, kuncinya double tangan pertama. Spionnya bisa nutup sendiri. Monggo. Nah, ini Expander Cross Matic 2021 dijual khusus kredit 250 juta, kalau cash 255 juta, nego di tempat. Ayo mas-mas, mbak-mbak, pak emak, ayo satset selak payu. Piye kabare TKI apa dora kepengen? Monggo sing kepengen tukar tambah Dang Rene. Di sini tuh buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 073658. Tipe tertinggi iki ganteng. Oh ya. Pronyol-pronyole lampune LED, oh super mewah pokoknya. Ora ono kembarane. Wis mewah. Ayo Mas. Kilometer baru 30.000. Yah, kita sepil dalamnya. Oh. Mobilnya nyaris baru ya. Joke kulit. Airbag, AC double. Dashboard nek tipe tertinggi ya iki, dashboard warnane coklat tua karo muda. Joke asli bawaan dari pabrik, TV. Oh, tombol setiring ini kebek wong tipe tertinggi. Kuncinya kari dudul kayak Pajero kiles double 2. Kilometer baru 30.000. Apa dora kepengen? Ayo lo, wingi sempet kosong, satset yo. KM lo. Kita review sepil tengah ya. Iki penampakan dari tengah. Iki dari tengah, AC-nya double, logar. Duwingine pol mae. Nyaris baru. Monggo Expander Cross 2021 Matic warna putih skincarean. Penampakan dari belakang udah dilengkapi sensor kamera ya, asli bawaan dari pabrik. Jadi nek mundur wis ana kamerane, ana kucing, ana pitik, ana apa wae ketok kabeh, Mak. Monggo. Kita lihat belakangnya. Mae nek mobil apik, Mak. Ana nggon ndoke, ana nggon beras, ana nggon buah. Iki mae keistimewaane, tumpakane, Mak, mentul-mentul. Iki ana balane dongkrak-dongkrak lengkap ya. Sebelah kanan bagasine ya luas, iki ditekuk iso dienggo turunan rame-rame. Wirit pajeke murah ya iki mae. Solusine Expander Cross 2021 Plateka bulan 8. Yang pengen tanya atau WA kurang lengkap, monggo langsung WA Mbak Nunung. Ora usah wedi. Neng kene iki sing balesi, sing angkat telepon ya dadi siji. Admine ya dadi siji. Dadi no penipuan, langsung. Ban-bane ya kuandel, ora usah mikir ban mak nek dienggo dhewe 2 tahun ra mikir ganti. Sing pengen tukar tambah langsung teko ning gone showroom. Iki showroom Mbak Nunung iki depan Balai Desa Persis Ketahanan. Monggo. Ayo TKI tanggane dhewe luar Jawa monggo dilarisi. Iki mobile apik wis istimewa. Wes ngono wae ya. Matur suwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan wanget-anget BRVE Matic 2023 pemakaian 2024. Warnane kalem, ganteng, lampune sipit, model terbaru. Tumpakane penak. Iki kuncine wis kiles ya? Kuncine iki wis kiles, pakai tombol koyok kuncine Pajero. Kamote sak RT. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso teko langsung ning showroom Paella, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya. 082 225 07 3658. BRVE Matic 2023 pemakaian 24 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Bisa cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Lampune wis apik ya, LED wong jenenge model terbaru, facelift ganteng. Ayo buruan teko langsung ning showroom. Kita sepil dalamnya, Mas. Nah, iki jerone wis istimewa jenenge mobil anyar. Yo apike ngene iki yo. Ya wis cover jokan. Tombol setire kanan kiri. Kontake pakai tombol TV. Wasene dingin. Pokoknya maknyus. Ayo mas-mas, mbak pak emak ayo. Ndang sacet moro ning gone showroom Paella. Mobile wapik-wapik. Plate lokal istimewa. Oh, AC-ne double. Nggone longgar. Pokoknya nyaman dienggo perjalanan. Sing kepengin moro iso langsung teko ning gone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nek ketoke kangelan telepon mesti para Mbak Nunung. Ki penampakan dari belakangnya ya. Wis ana kamera mundure. Jadi tinggal pakai kari ngisi bensin. Ki penampakan dari belakang. Longgar iki joke nek ditekuk, bagasine ya ombu. Iso dideleh spring bed, iso turunan rame-rame lek watis ya. Oh, nek sing terbaru iki dongkrake ya padha ya. Manggone nek nggone kanan. Bagasine oh ngene jebule Mbak Nunung ya lagi padha urung ngertine, buka bareng-bareng jebule ya ngene iku mau. Sing kepengin kredit iso dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Kelebihane BRVE Matic 2023 pemakaian 24. Iki spione iso nutup dhewe. Mau ya tombole wis karek dudul koyo Pajero. Lah nek kanca-kanca kepengin iso DP online ya iso, mrene malah luwih apik. Monggo dilarisi. Piye kabare TKI ya padha rak pengen nyenengno keluargane, lampune apik LED. LED ganteng. Belakangnya ya ini. Dari samping. Iki wis ana apa iki jenenge iki ya. Iki gawan asli pabrik iki. Tanduk bawaan dari pabrik. Spion bisa nutup di sendiri, bane kuandel-kandel. Kilometer pira ya iki? Kilometer baru 20 ribuan. Tangan pertama dari baru, warnane ganteng, kalem. Ya iki jenenge BRVE Matic 2023. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget ayo gorengan pia-pia. Expander tumpakane mentul-mentul sobek kerempuk kamote sak RT warnane apa iki jenenge limited ya. Iki jenenge putih skincarean. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil teko ning showroom Paella Jaya Motor Cebolek bisa buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Wingi sempat kosong, resik ora ana jenenge Expander Matic uga ana. Iki pumpung lagi teko, kuncine kiles, tipene sport Matic tangan pertama dari baru, plat K tahun 2019. Ini dijual khusus kredit 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh ndang teko marak showroom. Sing pengen takon-takon bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658.
Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Ayo mae, mas-mase, bae, pae, TKI, TKI, ayo. Sat-set yuk, selak payu. Expander, spot, kunci kiles, spion bisa nutup sendiri. Monggo, kita sepil dalamnya, ayo. Nah, wapi ngene. Lagi teko, wis joke wis bungkusan. Iki ya kuncine, kiles, kayak Pajero. Monggo lo sat-set hargane terjangkau, kamote SRT tumpakane penak. Matic wis TV, tombol ya, wis istimewa, joker wesi ngene. Apa mak-mak dorak pengen? Siap tahun barunan lho, Mak. Mobilnya apik. Tinggal pakai. Iki tengahe joke longgar. AC-ne double, duwingin, empuk mae. Monggo lo ya. Sing pengen iso langsung WA Mbak Nunung. Expander Matic Sport 2018 tangan pertama dari baru. Mobilnya wapi wis istimewa. Wis ana sensor kamerane, Mak. Dadi wis ora usah ragat kari ngisi bensin. Tumpakane ya enak, mentul-mentul, Mak. Buktekno nek ora percaya. Buka bagasi belakang. Mobilnya wapi, resik ya. Interiore ya resik. Mobil nek mewah, Mak. Tak doi. Oh, ana nggon beras, ana ndok, ana ada buah. Niki nggon dongkrak-dongkrake nek kene, Mak ya, lengkap tangan pertama dari baru. Kuncinya kiles, bisa nutup. Spione iso nutup dhewe, Mak. Ora usah neklek. Agar didudul dedit nutup dhewe. Kuncine ya wis pajetan, kurang apa. Monggo sing kepengin ndang teko ning showroom Pahala. Stok terbatas. Lagi ono siji tok, ayo monggo. Wingi sing takok banget aki ya Mbak Nunung rak duwe, masalah Mbak Nunung lurune plat K. Ora kaleng-kaleng lho ya, plat K tangan pertama warnane favorit. Ki Expander Spotmatic 2019. Dijual dengan harga khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Monggo, ayo TKI piye kabare, tanggane dhewe luar Jawa piye? Monggo ndang merapat kene pumpung ora udian. Aman nggone sahdu. Nggone Mbak Nunung iki Desa Cebulek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Inayah Putri. Bener nggone tengah desa nyelempit, tapi mobilnya apik-apik. Plate yo lokal, warnane favorit. Nek ketoke ora cetha takok yo suarane Mbak Nunung rada serak marai wingi bar watuk. Semoga dilarisi. Ngono wae matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Avanza G 2006 manual. Kamote SRT. Regane murih. Nah, iki regane 79.500 nego di tempat. Mobile apik, plate K. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Iki nek pengen tekon-tekon bisa langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 073658. Kita sepil dalamnya. Wirit ban-bane yo kandel-kandel siap pakai. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Mobile taune tuwa ora kalah karo sing nom. Mobile yo apik ya. Monggo dilarisi. Sing pengen tukar tambah mobile cilik iso malih gedhi ora apa-apa rene. Iki AC-ne yo double. AC double jebule. Ya, mobile harga ekonomis lho. Nek sing kepengin ndang saset, aja nek wis payu takok meneh. Kaya wingi Mbak Nunung ndailar regane 80 susuk ramene sakpore. Iki pumpung ana. Nek nggone Mbak Nunung niki setahun pisan durung mesti ana ya. Jarang ada. Avanza G 2026 platnya K bulan 6. Bempere ya 2006. 2000 keliru ora 2026. Wong taune wae 2000 panggil ya. 2006 manual. Ini penampakan dari belakangnya ya.
Hargane murah, tapi mobilnya ra murahan. Kamote sak RT, AC-ne double, duingin, siap pakai, siap go jalan-jalan pas tahun barunan. Mobilnya istimewa. Nek tahun 2006 mobilnya ngene iki, nek Mbak Nunung ngarani ya istimewa. Marai taune tuwa ora kalah karo tahun nom. Penak, AC-ne double, full, ban, pokoke apik. Nek ra percaya mrene ndang sacet selak payu iki Mbak Nunung pumpung sempet review. Dek ini udan iki pumpung ra udan ya. Iki harganya 79.500 nego di tempat. Avanza G manual 2006. Monggo. Ayo mae dilarisi TKI sing duwike sithik lho iki lho. Iso lho. Nek sesuk-sesuk Mbak Nunung rak janji lho. Iki pumpung ana. Ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Avanza lampu tumbuk mata sipit Veloz manual 2019, warnanya putih, skincarean jarang ada. Ayo mas-mas, mbak-mbak, pak ayo sing kepengen monggo ndang rene iki jarang ada. 1 tahun sekali belum tentu ada. Makanya sing kepengen monggo ndang merapat ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Sing kangen jagong monggo ndang mrene. Nah, kita sepil dalamnya. Ngomong-ngomong ki harganya khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Avanza, Veloz, mata sipit, lampu tumbuk. Dijual dengan harga 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Wis cover jokan, TV, tombol setir, jengene tipe tertinggi ki apik-apik. Kuncine ya double, tangan pertama. Kuncinya ini pakai tombol udah kiles, spion bisa nutup sendiri. Ya. Ini bagasi. Ini nggon tengah ya. Longgar, tinggal pakai mak. Monggo. Jarang ada iki kok. Full variasi. Wes TV, wes kamera belakang ya. Wis istimewa. Monggo mak. Sing pengen tukar tambah ya ndang rene. Sing pengen kredit, cash, pokoke sorene buka full sampai malam. Ya, iki penampakan dari belakang, AC-ne double, duingin. Ini mau regane 175 khusus kredit, 180 juta nego di tempat. Avanza Veloz manual 2019, lampu tumbuk mata sipit. Iki leader penjualan, sing golek wakih barangnya ra ono. Ya iki. Monggo sing kepengin ndang rene. So langsung moro ketemu Mbak Nunung jagong ngombe kopi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2018, kilometer rendah, tangan pertama, warnanya putih, skincarean. Kamote sak RKT, tumpakane mentul-mentul. Nek ora apik aja dibayar kanca. Iki tumpakane paling penak di kelasnya. Ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Neng kene iki buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5. Sing kepengen tanya-tanya bisa langsung WA ya 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya, monggo. Nah ya, dalamnya ruwesi, wapi, wes TV, setire jeruk purut ya. Rangah-rangah, kilometer baru 55.000. Kunci double. Ayo, spion iso nutup dhewe. Joke wis coveran. Enake pol, Mak. Nek ra percaya buktekno rene, monggo. Sing kepengin kredit, ayo ndang rene. Syaratnya paling gampang, KTP suami istri, kakak, rekening
Tumpi pajak bangunan regane buku tabungan BCA ini double. Mewah banget ya. Monggo Mas-mas, Mbak-mbak, Pak-e yo sing kepengin nyenengno keluargane, sing pengen tukar tambah, monggo satset yang rere. Exit 2018. Harganya super terjangkau. Nah ya. Mobil nek mewah iki ya ana nggon ngene iki, ndok ana, beras ana, jeruk ana. Iki nek nggone kene iki nggon dongkrak. Nek mobil mewah iku nggone nek nggone pinggir, ya. Expander Exit manual 2018 manual dijual khusus kredit 205, kalau cash 210 juta nego di tempat. Mobilnya jaminan istimewa. Nek eli aja dibayar, Mak. Apik. Warnane yo favorit, putih skincarean Kamotesa RT tumpakane mentul-mentul. Kanca-kanca sing kepengin tukar tambah, monggo teko ning showroom. Jadi padha iso ndeloki mobil. Aku ndelok mobilnya sampean, jenengan ndeloki mobilku. Monggo insyaallah akeh sing cocok. Wis ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Mbak Nunung mau sepil XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25, tangan pertama, platnya K, jarang ada. Ayo kanca-kanca sing butuh iso teko langsung showroom Pahala Jaya Motor Ketanen. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Iki jenenge mau XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25, dijual khusus kredit 200 berapa loh ya? 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. XL7 Zeta Matic warnane ireng, elegan, gentileng, wis pokoke wis istimewa di kelasnya ya. Oh, apik. Istimewa. Kita sepil dalamnya. Peleknya udah 2 warna ya. Wis kaya anyar pokoknya, daripada toko anyar. Monggo iso teko langsung ning showroom Pahala. Kilometer baru 10.000. Suzuki terkenal wirite tumpane yo penak, uasene duwingin. Mewah ya iki, jerone jebule wis ana anu. Dashboard wis ana apa iki jenenge? Lese kayu bawaan dari pabrik ya. Joknya warnanya hitam. AC duwingin pol. Monggo. Ini penampakan dari dalamnya. AC-ne double, oh ya, apa ora kepengin? Monggo kanca-kanca sing nek luar Jawa, tanggane dhewe, TKI ayo sing kepengin nyenengno keluargane, nanti bisa kredit dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Ayo, cash tempo juga bisa ya. Nah, ini penampakan dari belakangnya, dada spoilernya. Padha ora pengen gantenge ngene, apik, istimewa. XL7 Matic. Ini penampakan belakangnya. Udah TV tadi ya. Wow, ini mah bagasinya wambu meneh. Nggon ada beras, jeruk, ndok. Ono kabeh iki jenenge kangane R3, jenenge XL7. Udah dilengkapi dengan kamera belakang ya. Pokoknya tinggal pakai super istimewa. XL7 Zeta 2024 Matic. Bane iki lho sotengnya. Oh, bane kuat ngene, peleke ya nyaris baru. 2 warna, ban serep belum turun. Monggo kanca-kanca sing butuh ayo teko ning showroom Pahala. Dilarisi. Mobile apik ra kecewa. Tumpakane ya enak iki. Monggo 2024 pemakaian 2025. Harganya 220 juta khusus kredit, 225 juta cash nego di tempat. Monggo mampir jagong ngombe kopi. Matur suwun.